مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته بكل هول من الأهوال مقتحمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bi jami'i tabi'in tabi'in wa tuqsana min al-amilin wa syadu wasanatin wa musannifin wa mutasma'ana al-mujtahidin khususan min al-hanifa wa ila jami'an man hadara fi majlis hadha jama'a muslimin sayyidina wa khalifina khalifal muslimin saudara-saudara kita kenal dan susah bagi kita untuk bersedia khususnya jami'an khalifal muslimin fi Gaza fi Palestina fi Suriah wa fi Lebanon fi Iran fi kulli makan wa zaman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumuhi wa amadana bi israrihi wa ala alihi barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa yajuzu lanna lil hadiri ketuwe wong kang omah-omah ora lunga boten musafir fil matori dan wayah udan apa aya jemaah yen ton jamak saka wong hadir bena huma dalam antarane salat zuhur asar utawa maghrib isya, tapi fi waqtil ula dalam waktu salat sing pertama minggu saking kalune. Iki fase terakhir masalah rukhsah salat, ya rukhsah salat sing rupane qasar kali jamak. Ya kula baleni sekedhik. Qasar niku ngringkes salat sing asale sekawan rakaat namung dados 2 rakaat. Nggih niku salat sing saged diqasar diringkes namung zuhur, asar kali isya. Syarate tiyang sing qasar nggih niku tenggene perjalanan, di dalam perjalanan boten teng omah-omah. Boten sing boten lagi lunga boten, tapi sing nglakoni perjalanan.
Niku pun perjalanane wonten syarat. Nggih niku tujuan perjalanane boten kangge maksiat, boten sing haram. Tur jarane perjalanan saka omah sampai tujuan budale tok niku mencapai 80 utawa 90 km. Terus syaratnya malih makin niat kosore niku pas takbiratul ihram, boten teko omah, boten rencana-rencana, boten pas omah. Pun niku sing kosor papat dadi luru. Enten malih rukhsah utawa keringanan tenggene lunga niku rupane jamak salat. Nggih niku salat kalih rong wektu tapi dikumpulaken dados sak wektu. Zuhur asar dadosna setunggal utawa maghrib isya didadosna setunggal. Nek dilaksanakno ten waktu sing pertama zuhur utawa maghrib berarti ngaranine jamak takdim. Nek salat kali iki dilampahi ten gene waktu sing kedua asar utawa isya berarti ngaranine jamak takhir. Syaratnya sami kados wau niku ten wayah lunga, ten wayah perjalanan. Baik budal utawa balik. Baik budal utawa balik. Sing lungane niku luwih sing lungane mboten kangge maksiat utawa haram. Tur jarake sampun mencapai masafatul qasri. Nggih niku 80 utawa 90 km. Tur niat jamake niku ben tiap takbiratul ihram pas salat. Salat dulu takbiratul ihram niat jamak. Mangke salat asar takbiratul ihram niat jamak malih. Dadi karo-karone pancen kudu niat saestu nek badene jamak salat. Terus kadang enten pitakon ngenten. Tiyang nek ngelakoni salat qashar utawa jamak ten perjalanan iku terus carane ngelakoni qobliyah ba'diyah piye? Qobliyah ba'diyah ya napa? Contoh zuhur asar wis. Zuhur asar. Tiyang niku nek salat normal boten jamak qashar. Kan urutane qobliyah zuhur riyen, terus salat zuhur, terus ba'diyah zuhur kan nonton. Asar qobliyah ngasar riyen, ngasar pun buyan, boten ba'diyah ngasar. Urutane kan nonton. Nah saiki nek salate digabungno dhuwur asar dadi siji der. Dan iki kok beliau ba'diyah ya napa? Maka carane pertama ngelakoni nek pengen kok beliau ba'diyah iki enten ulama dua kubu. Enten sing ngarani tiyang niku nek ngelakoni jamak qashar pas lunga. Maka salat qobliyah ba'diyah mboten disunahne. Mboten disunahne. Nah, wong salate ae sing fardhu diringkes kok jek ditambahi sunah. Tujuane jamak qashar kan ben enteng kok jek ditambahi sunah. Nah, kula nderek pendapat pertama niki. Kula nek lunga mboten jamak, mboten kathik qobliyah ba'diyah. Soale pancen tujuane wong jamak qashar gawe ngentengno salat ben tetep wong sing fardhu wae wis dikorting kok jek ditambahi sunah. Lah nek ditambahi sunah ya mending salate normal. Nah, niku kula matuk niku kula nderek sing pertama. Tapi pendapat kedua boten dihapus kesunahannya, tetap sunah. Karena apa? Untuk menghapus hukum itu membutuhkan dalil khusus, tidak hanya berupa sekedar logika. Nah, itu sing pendapat kedua ngoten. Lah, nek dari pendapat kedua, pancen kadang wong nek wis kadung kulino qobliyah ba'diyah, dikongkon mboten qobliyah ba'diyah senajan lunga niku abot. Kaya jek gorong salat ngono. Tiyang wis kulino qobliyah ba'diyah. Salate kok salat fardhu tok niku gak tenang.
Nah, maka enten carane niki umpama zuhur asar wae. Terus ngelakoni jamak. Maka urutane qobliyah zuhur riyin. Terus ngelakoni sholat zuhur, lajeng ngelakoni sholat asar, lajeng ngelakoni sholat ba'diyah zuhur, lajeng ngelakoni qobliyah asar. Ini urutane ngoten. Karena napa nek jamak takdim niku antara zuhur karo asar mboten asal dipisah karo sholat sunnah mboten asal. Qobliyah zuhur terus zuhure jamak maten-maten ngelakoni ba'diyah zuhur akhirnya jamaknya batal. Kudu sholat normal kaya biasa. Nah, makanya nek pengin jamak dan pengin tetap ngelakoni qobliyah ba'diyah urutane kados kok. Qobliyah zuhur terus sholat zuhur salam, terus sholat asar salam, terus ba'diyah zuhur, terus qobliyah asar. Niku lek zuhur asar. Nek maghrib isya nggih ngoten. Dia ngelakoni maghrib isya pengen tetap ngelakoni qobliyah ba'diyah. Nggih niku qobliyah maghrib nek gelem. Karena niku nggih guru muakkadah, tapi nek pengen boten napa-napa. Qobliyah maghrib riyin, terus sholat maghrib, terus sholat isya, lajeng ba'diyah maghrib, lajeng qobliyah isya, lajeng ba'diyah isya. Tambah akeh lho nanti. Lah nek ngerti ngono ya sholat normal ae. Nah, makane kula ndelok sing pertama. Tapi boten napa-napa. Pun niku rukhsah sholat, keringanan sholat ten wayah lunga. Niki sing dibahas masalah sholat tok. Karena nek wayah lunga niku keringanane kathah. Nggih diwingi kula nanti sing awal enten masalah Jumatan. Niki Jumatan badhe nih bijing penjelasan Jumatan bijing. Terus enten masalah poso. Tiyang nek lunga oleh boten poso Ramadan niku. Ramadan kok pas dinggo lunga maka oleh mokel. Tapi syaratnya budale saderenge subuh. Nek budale wis jam 8 jam 9 nembe budal lunga, maka wajib disempurnakno posone. Wajib disempurnakno posone. Termasuk nek Jumatan niku. Tiyang niku nek lunga oleh mboten Jumatan, tapi salat zuhur biasa oleh. Tapi syaratnya budal lunga ini saderenge subuh. Bon niku nek masalah ya. Terus Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku nate ten Medina, mboten lagi lunga, nggih mboten lagi perang. Niku ngelakoni salate dirapel. Dirapel niku rumuse 7-8 utawa 8-7. Maksude zuhur asar didadekno siji. Maghrib isya didadekno siji dijamak. Padahal mboten lunga, padahal mboten perang. Nah, nek diwau kita sing bahas kan lagi lunga, lagi perjalanan terus ngelakoni jamak qashar. Niki Nabi nate ternyata ten Madinah mboten lagi lunga. Sing riwayatno hadis niki sahih, hadise kata sing riwayatno. Kali Imam Malik terus di tafsiri dijelasno ngeten. Hadis iki utawa Kanjeng Nabi ngelampahi salat sing model ngeten iki niku mergo wayah udan deres. Wayah udan deres Kanjeng Nabi jamak salat. Dhuhr asar dadekno siji. Maghrib isya dadekno siji. Nah. Lek munggoe Abu Hanifah iku sakjane dudu jamak. Cuma zuhure di akhirno, asare di awalno. Dadi ketokane kumpul. Zuhure nglakoni 2:30, bar salam
Azan asar langsung sholat. Koyok-koyok kumpul padahal boten. Nah, enten sing pendapat ngoten niku. Tapi enten sing sanjang boten niku memang loro dari siji. Memang zuhur asar didadekno siji. Alasannya mergo udan. Akhirnya teng madzhab Syafi'i diparingi keringanan nek wayah udan oleh ngelakoni sholat jamak. Tapi tersyarat dan niki mboten usah dilakoni. Mboten relevan teng kita, mboten relevan. Makin kula terangaken kenging napa. Kanjeng Nabi nate nglampahi nggih dadi syariat nggih, tapi zaman sakniki mboten relevan. Karena napa? Siji. Nek syaratnya pertama niku kudu jamak takdim tok karena Nabi nglampahi teng kene jamak takdim. Zuhur asar dilakoni teng zuhur. Maghrib isya dilakoni teng maghrib. Bon niku mboten masalah gitu. Syarat niku mboten masalah. Terus udane niku terus-terusan. Pas nglakoni salat zuhur jek udan. Sampai salam zuhur jek udan. Terus takbiratul ihram salat asar jek udan. Jadi ketika dua salat di awal sampai akhir salat pertama sampai takbiratul ihram salat kedua niku tasih udan. Niku disebut udane sing terus-terusan. Maghrib isya iki ngoten pas maghrib jek udan. Terus jumeneng salat isya takbiratul ihram jek udan. Nah niku nggih mboten masalah. Syarat niku mboten masalah. Terus lajeng syaratnya kudu dilakoni nang masjid utawa tenggene panggonan sing biasanya dienggo jamaah. Berarti masjid utawa sholat. Mboten oleh kendala betul lah. Kudu teng masjid utawa teng sholat dan harus berjamaah. Pun. Nah niki sing dadi masalah. Syaratnya malih niku alasannya kenging napa kok Nabi jamak sholat ngoten niku? Mergo kita kedah ngertos zaman Kanjeng Nabi niku masjid dereng dibangun kados sakniki. Zaman masjid Kanjeng Nabi niku gak ngangge pelepah kurma nggih sesek-sesek ngoten niku. Jika nek udan yo kepleh kabeh pancen. Kepleh kabeh. Lah lek wong jenengan bayang enten tiyang budal jamaah zuhur udan terus. Pun mari jamaah zuhur terus undur ngasar kongkon budal maneh jek posisi jek udan apa gak kepleh kabeh awake tambah. Nah makanya kali Kanjeng Nabi wis zuhur asare dilakoni dadi siji saiki engko cara mari udanan ndang mulih wis nang saleh engko ngasar gak usah budal maneh karo garingno klambi niku garingno jubahe. Nah niku wajar zaman rumiyin karena kondisine niku tasik dereng beratap yang aman dari tetesan hujan. Sehingga umpama nglakoni salat kok dilakoni normal ya masyarakat saestu, kabotan saestu, jek keplek, zuhur jek gurung garing, budal maneh salat ngasar jek udan koyo ngono. Tur zaman rumiyin jek becek, dereng enten lantai, dereng enten tekelan. Dadi yo becek saestu, mboten kondusif cara sembahyang mboten kondusif. Apa maneh maghrib isya bahkan teng hadis itu niku napa lailatin mutiratin niku pas wayahe bengi tur udan deres tambah masyarakat go ana lampu udan deres bisa ngurupno geni yo mati wong kena udan sehingga mari maghrib wis gak usah mulih meneh langsung dan salat isya mantun salat isya dan kundur wis dan istirahat dan garingno jubahe sing teles niku wae. Nah niku makane teng mriku disebut inbalal mator a'la thaubi wa asfalan nasi. Udan iku syarate sampai nelesi kelambi sampai teng sandal-sandal. Nah kita sakniki masjid musolae wis aman beratap ngenten iki. Mbok udan deres nang jaba teng lebet aman. Ditinggal gawe kopi suwe enak. Nek umpama jenengan ten dalem lagi udan terus yo salat ten dalem nggih betul. Tiang-tiang pas trawean mbah-mbah niku kula tanggeti. Pripun Bu siame lancar? Alhamdulillah lancar, dereng mokel, dereng. Salat trawehe lancar, bolong lho. Ki napa kok bolong? Udan, Pak. Nah, nek udan mbah-mbah iku metu wedi, soalé lunyu.
Nah, akhirnya sholatnya teng dalem. Sakjane sholatnya teng dalem niku kan tidak menghalangi untuk tarawih di rumah. Nah, kadang tiyang niku duwe anggapan nek tarawih itu dilakoni nang masjid utawa sholat. Sehingga nek usul dan terus nang omah sholat sholat wajib to, mboten sholat tarawih. Akhirnya yo gak tarawih. Nah, tapi niku kangge kita pelajaran bahwa nek pas udah zaman sakniki niku aman saestu. Aman karena napa? Pemukiman penduduk sak masjid musholai niku pun beratap rapi kados ngeten wis aman. Sehingga tidak ada alasan kelambi teles kepleh dienggo salat mboten enten. Nah, makanya mboten relevan nek dilakoni mboten relevan. Tapi niki tetap dadi syariat, tetap dadi pengetahuan, tetap dadi bukti fakta sejarah bahwa rumiyin Nabi teng Madinah niku nate nglampahi salat jamak takdim teng kene awal mergo alasane boten lunga boten perang tapi alasan udan. Nah, nggih terus ditandhakan saking salat jamak, salat qashar utawa rukhsah teng kene lunga. Nah, sing jelas lunga niku memang beresiko saestu. Lunga niku iso menyebabkan seseorang bertambah dekate kali Allah, tapi juga berpotensi iso tambah ado kali Allah. Ten Quran nggih. Niki kula mboten gawe-gawe, tapi ten Quran niku jenengan padosi kathah kata-kata kul siru fil ardi. Melaku-melaku wonang bumi. Ojo nang gendol tok. Dan melaku-melaku dan melencer. Nang Jakarta, nang Udin mlaku-mlaku. Nggo ndelok ayat-ayat kebesaran Allah bahwa dunia tidak selebar gendol tok. Dunia ini luas. Healing, jalan-jalan monggo. Mriki RT mriki nanti Pak ngawontenaken jalan-jalan. Nah, niku diagendakno Pak. Dasare ayat Al-Qur'an. Dadi mboten masalah jalan-jalan lho, mboten dasare diperintah Quran, kul siru fil ardi. Nah, monggo wis raketan sak elef ngono ae budal sik ra apa-apa, kok sing liyane cek kepengin. Engko tur jenengan nek mboten jamak qashar ten lunga, mboten saged praktek ilmu niki. Saapi-apike ilmu niku ilmu sing diamal, amal niki sing dipraktekne. Nek nggur namung kangge pengetahuan, alah mboten enten manfaate. Engko teko kene sedina rong dina lali, tapi nek jenengan terus ten dalan nglakoni tenanan terus nglampahi saestu, niku ilmu sing mungkin awale niku dereng mancep, akhirnya dadi paham saestu mergo dilakoni saestu. Nah, kawitan-kawitan ya aja ado-ado ngono. Semarang. Lho terserah jenengan monggo di lho saestu perintah Quran. Maka kula hitungno berapa ayat Quran yang memerintahkan seseorang untuk melakukan perjalanan. Nabi sing akeh mlakune niku Nabi Isa. Nabi Isa niku duwe gelar Al-Masih, nggih mboten? Al-Masih nek ngapunten monggoe dulure kita niku dibaptis. Tapi lek monggo kita Al-Masih ku sing akeh nglakoni perjalanan. Nabi Isa iku mlaku-mlaku wae. Bahkan Nabi paling melarat. Mboten gadah griya niku Nabi Isa. Sampai nek sare niku bantalan tangan saestu, Pak. Tur piyambake nek sare niku golek guwa. Dadi golek legokan nggih, cara ngono udan gak udanan panas gak panasan legokan titik mlebu sare pun. Nate Nabi Isa niku bantalan botol nggih, nganggo watu dienggo bantalan, tangane disindakno. Niku mawon ditegur kali Allah. Akhirnya terus bantalan kali niku jalan-jalan. Tur jalan-jalan ku manfaate kula budaya saya. Jenengan niku nek salate nggo ten gendol, ngibadahe nggo ten gendol nang sini. Niku sing dados saksine jenengan salat iku mek tanah gendol tok. Jenengan kalih tanah ten Semarang mboten diakoni. Sopo jenenge Sri Utami? Ora tau rene. Gak tau sujud nang aku gak tau. Nggih saestu. Lho makane Gus Bayu kenging napa kok
jalan-jalan numpak bis, mandek sak mandek sholat, mandek sak mandek sholat. Ngakehno tempat likathroti makani sujud. Ngakehno panggonan sujud sehingga sedanten panggonan niku nate napa bersaksi. Biyen teng ngarsane Allah bersaksi. Gendol wis jelas. Ya Allah kula tanah gendol, kula bersaksi tiyang niki sujud teng nginggil kula. Engko jenengan kok jalan-jalan teng Semarang, teng Solo, teng ngene Jogja niku tanahe bersaksi. Kula tanah Jogja, kula nate disujudi, padahal kula biasanya dicak-cak turis. Tapi pas wae dina niku kula digo sujud. Betapa bangganya lemah tanah panggonan sing biasane mboten digo sujud, digo salat, ternyata digo jenengan salat. Niku saged bersaksi. Sehingga saksine jenengan salat niku kuwata, mboten tanah gendol tok. Kita benjing ten akhirat yo ngakehno ganjaran nggih, tapi nomor loro ngakehno saksi. Nggih, ngakehno saksi. Karena ngenten nggih, ten ngene Yasin niku kan benjing kita niku kan cangkeme ditutupi, nggih. Sing bersaksi kan anggota tubuh. Selain niku sing saged bersaksi adalah semua tanah, Pak. Semua tanah. Semua tanah, semua tempat. Makanya Kanjeng Nabi jenengan pirsani. Tiyang kenging apa sih kok mantun salat fardu terus salat sunah kok pindah. Nggih kan enten kesunahan ngenten kan. Sunah niku sakjane salah siji saka kalih. Nggih niku mari salat niku ngomong utawa wiritan nomor kali pindah panggonan. Nek kula masih gak pindah panggonan tapi kan enek wiritane niku meskipun tapi sempurnane mantun salat fardu wiritan kabeh salat sunah maneh pindah panggonan kanggo ngakehno saksi nek niku dienggo sujud. Nah, jenengan sujude ten gendol pemane teng mujahidin tok. Ya saksi yo musala mujahidin tok. Nah, tapi lek jenengan ati salat ten mriku. Kula nek mlaku karo bojo kula dudui. Aku salat nang kene, aku salat nang kene, aku salat nang kene, salat nang kene. Ngakehno panggonan sujud. Kata tur ngakehno pengalaman, tur nyedekno kita kali Allah. Makanya potensine kali iso dadi luwih cedhak kali Allah, tapi yo iso luwih ado sama Allah. Nek lunga iku terus akhirnya males salat, males ngibadah, bahkan mungkin ngapunten nggih, pipis sak nggon-nggon. Kan enten Pak nggih. Tiyang lunga iku males golek jeding, akhirnya pipis nang nggone wit, pipis nang nggone ban. Nah niku tambah ngademno kali Allah. Tapi nek disarengi keimanan ketakwaan mandek sak mandek nang masjid musala nang pom bensin oleh tempat qadil hajat sing bisa mensucikan terus iso tetep wudu tetep iso salat masyaallah yo jenengan yo iso weruh kono-kono yo gak rumpek nang omah pawon kasur ngono ae pawon kasur pasar terus iku gak blenger jenengan. Nah jenengan matur bapake Pak blenger apa muter nang kene ae mbok dibandani urunan 200 wis budal wis Pak. Oh monggo makin direncanakan naken piyambak wis kegiatan manfaat subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.